lo, awas. Semerangat koyongin lelakon asik bro biyen ngopo awas yen pancen ditinggal aku kegawe kelo awas ati ri rawitane opo ri mudul aras sami sami sok rembo mania rembo mania sopinge sopinge adi jaya sing joget sapa jenenge sing joget nodi podo-podo jurah kene seleb ning lumo iki. Oh ngono. Iki engko Mas Manyo ngomong 100, iki engko 250. Oh ngono. Nek ora metu iki, Yur. Leboke. Yo.
kaya ngene lelakonku yen ngopo kok wong 250 kok ora tanduk padake.